Joget ayo joget. Ayo, ayo jogetan. Aja ngono, saru masuk joget. Ngono. Joget ayo awake mek tangane ngene. Ilate gak usah. Iya nek joget. Spesial untuk semuanya. Fabio Reza. Ini joget rene lho. Rene. Abote wong lanang yen duwe bojo bidua kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan. Pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi sambil bergoyang mula biasane wengi yen kondo tanggapan pengen langsung sare wadah dijak dolanan sing marai kuwatir atine wong lanang apa meneh yen kanggo klambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang sini bocah gawe apa pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis mendem banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan. Netral musik juga BLK Audio. Juga ada Daniel Ini itu. juga selamat datang buat teman-teman dari Mbak Nganten ya. Abote wong lanang yen duwe bojo kudus bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan. Pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi sambil bergoyang kula
goreng